gerakan kaya ngene kok ngerawuh ke nyuwangke masih ngendek oh mas tetek tetek derek sing ngendek kaya ketek lah sing dhuwur luwe helek nggih ditungane muga-mugi Pak Sukitno ginanjar wilujeng sehat walafiat panjang umur rezekine pun lancar sempulur wiwit kalengan menika ngatos salami laminipun amin pelak nopo silindru derek kula kanjen jenenge pelak sik ya ya Oh, kok sakelek. Bisa ra dituti mesti ya, Boy. Lah mau nyoteng sapa iser. Sopo gelem tak jak rapi. Tulah, Mas. Tenane. Alah. Waton ora mikir bondo. Rupa bagus aku duwe yen aku kesel pijetono gelem ta purun mas yen aku dolan sangonono jalan di bandane gak gelem aku Sopo yang gelem? Gelem ora? Boten. Mangan turu aku melu. Purun. Cah ayu kowe gelem. Gelem ya cah ayu? Purun Kang Mas. Gelem ya? Purun. Awakmu nek gelem tak pek bojo. Bakal tak gowo ning daerahku. Boten tak tukok nih gelang. Boten parah. Gelang sing ukeh pirang-pirang renteng gelang karet ya gelem. Awet lho, tiba gelang mas angger kanggo kanu kadol, gelang karet orang mending kadol paling di jaluk uang langsung pun derek ya, uang gak sapu lagi ya pun derek pelak mas, sepi lah mas segeloknya kok melakur muni ya, ding aku kang setia satu Wedi yen nganti saiki bebasane pateng kapan pakobor sumunar
Sanggami pun seto tuhu dikita hanya ringi saperangan poro tamu ingkang sampun nilaraken para mempalgahan wonten langkung kunduripun dherekaken wilujeng mugi-mugi tansah manggih rahayu ngantos dumugi bali wismanipun piyambak-piyambak kadang-kadang madu suara ngantos kepareng kawiji sineng kuyung SPM Mas Goseng mugi kadang-kadang APS Production Video Satu. Aku kan setro satu wet biyen nganti saiki bebasane batang kapan opor pasang temanten sampun kepareng lumebet wonten ing wisma pawiwahan ya Nak Cahayu. Mas, acara apa? Kula mbak tenan. Acara napa, Bu? Kitanan, Mas. Oh, foto-foto. Acara inti dek niki. Nggih. Ayo dibacut riyin menika bibar menika dipun waosaken menika dawuh saking sedulur tulus sedaya matur sembah nuwun. Mugianto barakah ing wiwi Wani pun pinanganten ingkang ing wedal menika sampun kepareng lumebet wonten ing wisma Bali Asri. Sawetawis ginarap larasipun pelok padha nenem katur kunjuk wonten kasanipun sedaya ingkang sami kepareng rawuh pangangkah mugi-mugi antatasaken panglipur ugi antatasaken sukara ing penggalih wonten ing asa panjenengan sedaya.